piye arep dikoyaki. Yo Allah, kowe ora terima iki lho digek anu Dik. Mbak, piye to Mbak? Mbak. Deloken to Mbak, mesakne kuwi lho. Mbak Sarin to. Ya pene wong kowe ora dicokot to. Loh, iya lho tapi panggah mubeng kuwi lho. Mbak. Anu Mas kono sak sermu. Sak sermu arepe ngendi wis. Wis. Ya Allah. Yo, piye to? Ya Allah, kaya ngono kuwi carane. Astagfirullahaladzim. Iki lho kanca-kanca, iki karepe iki di arepe. Yo piye to kuwi? Diusung rono maneh lho wis kene wis kono cukun. Lho, kono cukun anakmu. Yo kaya ngono kuwi. Yo Mbak Sari. Alah. Yo. Piye kuwi? Yo. Ya Allah, kaya ngene iki lho piye iki? Kula deloken kancaku, kula diboyongi neh iki lho. Enggak gelem lho disalahne ngene ngono. Yo. Oh, kene ndang cukukan wis ora nggodha aku engko wis sak karepmu. Wis nggawa sitok ae, enggak usah keke. Wis sak karepmu. Kita gawakne. Yo. Wis sak karepmu. Yo alah. Yo telu. Ya Allah, kayak kancaku iki kabeh papat lho. Yo alah. Lho alah kaya ngono ki dievakuasi ora gelem dievakuasi. Karepe iki kanca-kanca kan udan. Karepe kanca-kancaku juga. Terus karepe kabeh iki kan mesakne diboyong, dikek kerangkeng. Ternyata enggak gelem. Kuwi mau lho gak di ngono ki mau diboyongi. Aku ya sik lagi weruh iki kok.